Kula ingkang ngadhep nuwun inggih. Terus nuwun inggih. Kraton Majapahit sampun wonten trontong-trontongipun. Sak sampunipun kula nampi wangsit saking dewa. Wangsitipun kados Praja Majapahit badhe kencar-kencar ayom-ayem tata titi tentrem nggih. menawi kedunungan Damar Wulan saking Palwamba. Damar Wulan saking Palwamba. Rikala semanten kula sampun dawuh kalian panjenengan Tawa Patih supados ngupadi wontenipun pawongan ingkang nami Damar Wulan. Sakmenika sampun pikantuk damel menapa dereng Bupati? Sewu lepat nyusih pangapunten awit saking nugrahaning Gusti. Lumantar pangimpen panjenengan. Dawuh panjenengan dhateng kula sakmenika sampun saged wonten. Oh, menika. Damar Wulan menika. Damar Wulan. Nggih. Damar Wulan. Kakang Minak Kuncal. Damar Wulan. Kula Aja turu. boten. Iki nang pisowanan. Ora ngisin-isinke patihe lho. Inci, Pak. Sing gawa kowe nang pasewakan ki aku. Inci. Ngerti? Inci. Tak sak gleme dhewe. Kok turu iki kesel Sampun Bupati. Nggih. Nuwun sewu. Menika lare dusun, menawi mboten kula kencengi, piyambakipun gegok sekajengipun piyambak. Kula ingkang badhe dawuh lan badhe ndangu kalian Damar Wulan. Oh nggih, Damar Wulan. Lho, Sang Nata Putri kepengin ndangu marang kowe. inci. Hati-hati le matur. Inci. Monggo. Damar Wulan. Kula Bener sliramu kang aran Damar Wulan saka Palwamba. inci. Kula Damar Wulan Sang Prabu. Nanging kawit mau tak presani kok sliramu ki mung meneng wae. Mbok coba. Coba kowe tumengo Damar Wulan. Inci. Kula Sang Prabu Putri. Damar Wulan. Kula Kakang Milak Kuncal. Nggih, kados pun. Nderek aku nuwun. Sendika. Damar Wulan. kula Aku wis matur wiwit mau. Kula mboten nginten menawi Sang Prabu Putri sak sampunipun presa dhateng kula kok sajak duka. Iki mergo kowe iki ra iso netepi apa sing dadi dawuhku. Lho kula sampun matur napa Subosi tamu. Kowe kudu tumungkul. kula sampun Kok malah mesti luput gede iki. Mesti luput gede. Ngasta agemanmu. Panjenengan kaget. Lah sak mestinipun Nggih, wonten dawuh menapa? nyuwun sewu Rekanapati. Nggih. Sak sampunipun Sang Prabu Putri nyumurupi
wontenipun Damar Wulan ingkang sampun sowan wonten ing Majapahit. Nggih. Ateges wangsiteng Jawata menika dados kasunyatan. Lajeng Dawuh dalem Sang Prabu Putri. Damar Wulan menika badhe pun wisuda minangka Senopati Agung ing Majapahit. ngaten kersanipun anjih namung sumangga sampun dados wiyosing pangandika ngersanipun Sang Prabu Putri ngaten. Nggih. Damar Wulan Inggih kula. wanter dawuh timbalan dalem Sang Prabu Putri. Kang bisa gawe padhanging Majapahit ora ana liya, kejaba mung Damar Wulan. Apa kira-kira Damar Wulan saguh dadi Senopati Majapahit? Dipikir dhisik ora meh butuh saguh-saguh. Senopati ki abot sesanggane, Mas. Teges menika busana kasenopati. Bener. Yen Damar Wulan saguh dadi betenging negara Majapahit minangka manggala yuda, ageman Senopati bakal diparingake marang Damar Wulan. Mampir rumiyin. Damar Wulan lajeng pun paringi ageman Senopati. Lajeng kula menapa? Menika panci wanter dawuh timbalanipun Sang Prabu Lah Putri. nggih nak Menapa panjenengan meri? Lah nggih mboten mari rek nek Damar Wulan iki sing nyuwanke kula diparingi ageman Senopaten, lajeng kula pun paringi menapa. Lah inggih kula menika nyuwun prisa panjenengan menapa meri? Lah nggih to. Nggih. Menawi panjenengan menika meri badhe nyuwun bebono saking ngersani Sang Prabu menika sampun dipun samektakaken dening abdi. Kula sampun dipun cepak. Sampun estu. Lajeng badhe pun paringi menapa? Inggih. Menawi boten sasap utawi boten klento anggen kula mriksani menika wujudipun 2 meter. Sampeyan kok njuk Rama, jelekit. kersa mboten Rama, 2 meter lho Rama. Rak langkung Kersa langkung panjang to anggen menika 2 meter menika. leres paman wirak koncan. Kok njuk Lah menika rak kagem-ageman to menika. Anggih. ageman-ageman Menika langkung kuncara lho Rama. 2 meter. kucara. Paman ngendak koncar. Werninipun malah petak nggih. Anggih. Benjang sak sampunipun mbok bilih sampun boten dados pate menawi ngagem-ageman petak menika saged manjing dados pendhita. Nah, rak ngaten. Oh, Nggih kula kajengaken menika. ngertos kula, Njuk. Menika. Pendhita lho. Pendhita aning 2 meter. Anggih niku. 2 meter niku. Sampun kula mboten ngame-ame menika. Sampun manawi 2 meter kagem panjenengan kemawon, Mas. Menawi kula menika boten meri. Oh, anjih. Menika kula wanter dawuh timbalanipun. Nggih. Damar Wulan Nggih kula. saguh Kula sagah sinasa awrat ingkang kados pundi jergesang kula menika tasik wewengkon ing Praja Majapahit. bagus. Saupami kula majeng ngadepi tiang-tiang ing damel getah wonten ing Majapahit. Sedaya badhe kula lampahi. Bagus. Yen kaya mangkono Damar Wulan wektu dina iki bakal kawisuda minangka Senopati Agung ing Mentara. Kanthi paring dalem Sang Prabu Putri. Ageman iki mengko bakal diparingake marang siramu Inggih, yen ngaten. lan bebaya gedhe ana ing Majapahit. Ora ana liya. Kejaba minak jingga ing Blambangan. Mula saka kuwi sakuse Damar Wulan ngagem busana kasenopaten enggal budalana ing Blambangan rangketen Adipati Minak Jingga. Sendika dawuh kula badhe nampi busana kasenopaten. Sabar. Sampun kula nyuwun pamit. Pangestuku banyu milih Damar Wulan. Nggih, sampun.
lajeng dawuh ngersanipun Sang Prabu Putri menapa malih menika? Sasampunipun Damar Wulan bidhal wonten ing Kadipaten Blambangan. Nggih. Regana Patih Klugender Seta Kumitir dalah kula sepados melapat lampahipun Damar Wulan. Ngaten yen sampun dados dawuh Adoh diteraki cerak didoy yen Damar Wulan betah bebantu kula kalian panjenengan sepados bantu dhateng pun Damar Wulan. ngaten dawuhipun anjing monggo tumuli ingkang katindakaken dawuh menika. Ayo Gen, jenengan nopo-nopo. Nanging awake dhewe iki tetep kudu nglakoni Kang Mbok. Ya wis sak mestine. Awak dhewe tekan kapan anggone sabar. Papan ana ing Taman Puralingga kene. Wis ora kuat anggon nglakoni. Awake dhewe tetep kudu kuat Kang Mbok. Tetep kudu kuat Kang Mbok. Kaya ngene rasane. Papan ana ing tengah kawas kene. Nanging arep aku piye wae? Umpama aku dikongkon ngladeni Adipati Minak Jinggo, aku ora bakal gelem nani. Kula ugi sarujuk Kang Mbok. Tresno niku nak mboten saged dipeksake ngoten to Kang Mbok. Iya bener kandamu. Nanging awake dhewe iki kudu urip sing kaya ngene iki lho Kang Mbok. Ya muga-muga wae. Awake dhewe diparingi kuat lan tabah nglakoni urip iki. Ana ing rejaning jaman umpama ana pawongan sing mapan ana papan kene yen wadon bakal tak dadekke sedulur Sinarawati. Yen lanang bakal tak suwitani diajeng. Yen lanang bakal diswitani. Iya, sarujuk to umpama kaya ngono kuwi diajeng. Nanging sapa Kang Mbok? Pawongan sik bakal lewat ngawas kaya ngene iki Kang Mbok. Aku sing bakal nulungi. Kinabulan sedongaku diajeng. Iya Kang Mbok. Coba Kang Mbok, pawongan iki sapa ya Kang Mbok? Mangke rumin. Kula mireng rawat-rawat prasapa panjenengan wonten ing papan menika. Injih laras kisana. Nyuwun pangapunten. Kisana menika sinten? Kula menika Damar Wulan. Senopati saking Projeng Majapahit. Senopati diajeng. Lajeng panjenengan menika sinten? Kok wonten ing papan menika?
kula waita. Lan kula kuyengan. Dados panjenengan menika waita kalian kuyeng. Injih. Ning kok panjenengan wonten ing papan menika nalaripun kados pundi? Iya, kuwi sing matur. Jeneng Adipati nika lho Kang Mbok. Kula mboten wani ajeng. Lho sewu kok sajak anggenipun menggalih menika sajak aurat menika wonten menapa? Jenengan mawon Kang. Iya, Jaji. Ngaten lho Kisana. Ing sekawet kula menika badhe dipun pundhut garwa kalian Kanjeng Adipati Minak Jingga Kisana. Ning panjenengan mboten sagah napa kados pundi? Inggih, kula mboten sagah. Nggih. Kula ugi mboten tresna. Nggih. Kula mangertos. Mila prasapa panjenengan wonten ing papan menika malah kula badhe miterang. Napa saestu pangandika panjenengan kala wau jalaran menawi saestu kleresan munggih kula. Kula anggen kula dumugi wonten ing Blambangan menika badhe ngendarat Adipati Minak Jingga. Ingkang sampun kamawani dhateng ratu wonten ing Majapahit. Pripun Kang Mbok? Tuwas kebenaran to Diajeng? Awake dhewe iso lunga saka papan kene Kang Mbok. Iya bakal uwal saka papan kene. Ampun kuatos. Kula ingkang badhe ngayomi panjenengan kekalih. Sakmangke menawi wonten dukanipun Adipati Minak Jingga. Kleresan munggih kula ingkang badhe ngadepi. Menika saestu ingkang Iya. dados atur panjenengan menika. Iya. Bumi langit sing nyeseni nek pancen kabeh aturmu mung bisa tak ugemi. Aku sing sira wong apa? Sumingkir dhisik ya. Wani mlebeng tamaan sari. Rupamu bagus taat karuna.
pati ning inen maca wonten toji mina dinggo manutoson kowe lakon mati pinengan ayo pancen kondi wayang tandhion aku Damar Wulan saka ing Praja Majapahit Sraya dalem Sang Prabu Putri Yayu Kencana yen pancen seret nyawamu kowe dina iki tumeke pati nggih oh, ayo diteter aku apa sing dicaya bagus ora kudu Dene aku ora ngandra sepi wae Kaya ampu-ampu dhewe. nyun ayo ditinggal lunga ben dipangan macan Monggo lurahe kula darake. Piye kamu? Kakang wungu kakang. Kakang. Wungu kakang. Oh, Kakang. Piye iki kamu? Piye iki kedadian kaya ngene, Mas. Terus kepiye iki kamu? kowe wae itu puyungan ora ngira babar pisan jebul Adipati Minak Jingga wong duweni kasekten wong digdaya kang klinuwih wae itu lan apa dene kowe puyungan Kula Kakang Damar Wulan. aku bakal mundhut prisa marang kowe sak kloro. Rahne sliramu sak kloro ing mau ngarep wis prasapa. Bakal sagu ngladeni karang. Iya bener Kakang Damar Wulan. Ning apa ya lahir batin nggonmu bakal tresna marang Damar Wulan. Mongko kowe sak kloron apa sak mengkone ora dadi kemeren. Mboten Kakang Damar Wulan. Menawi panjenengan tresna dumateng kula, kula ugi tresna dumateng panjenengan. Menapa ingkang badhe dipun suwun kaliyan panjenengan, kula sagae. Aku tresna marang sliramu. Sanajan awakmu lencir kuning, aku ya seneng. Apa meneh karo sing timplak-timplak. Matur suwun sanget inggih Kakang Damar Wulan. Aku ya tresna. Yen tak umpamake kaya
Piye wae to? Apa ya kowe tresna marang Damar? Kula tresna Kak Kakang. Kakang, Piye? kalau kita tresno marang panjenengan kakang. Tenan apa? Piye? Aku kok ora caket karo aku yang ngono Mary apa? Mboten. Ya coba nek pancen kowe iki tresna karo aku kene. Bunga-bunga wong lanang yen duwe bojo loro. Iya. Nanging menawi saestu nggih mengke nggih sing adil. Ya pancen aku bakal budidaya. Lho kaya ngendikane bukae jare mumet nek ndek bojo loro. Apa ya ngono kok? Nggih mboten kanton sing nglampahi kok. Nah, nek kula nggih namung sarujuk kalih Kang. Ning tenan apa? Saestu Kakang Damar Wulan. Ya. Nek pancen kabeh apa sing dadi aturmu bakal tak ugemi. Ning ngene. Nggih, matur suwun. Rehte kowe sak untara wektu mapan utawa mancing ana ing Blambangan. Mestine kowe go ngerti. Kasektene Adipati Minakjinggaya Prabu Wurubisma. Sing saiki wis ngrusak katentreming praja Majapahit. Nek pancen kowe tresna bloko karo aku. Apa kasekten lan duweni jimat kemat saumpaman? Apa ya jajan? Godo weci kuning. Iya Kang Mbok. Godo wesi kuning Kang Mbok. Iya bener. Karo pedang Sukara. Dadi Pedang apa ya sing supaya ana. oh gada wesi kuning karo pedang gada oh pedang Sokanyana. Awong kowe sing kulino ning Blambangan wae ora ngerti apa meneh aku Damar Wulan. Ya saiki ngene. Nek pancen kowe tresna lahir batin karo aku. Colongno gada wesi kuning. Nggonku bakal sak mengkone bisa mukti ana ing Projeng Majapahit. Nggih. Umpami menika sampun kelampahan panjenengan nggih mboten kesupen kalian kula. Ora tetep aku tresna marang kowe sak kloron. Bakal engko sak mengkone bakal tak boyong ana ing Praja Majapahit. Kang Mbok. Lali tos. Kepiye awak dhewe? Ya muga-muga wae ora. Nggih menawi menika ingkang dados kersa panjenengan badhe kula estokaken Yo sing ati-ati tak seranti ning papan. Kaituan apa dene kepuyeng ya? Yen pancen tresna gambaran. Dadi iki sing aran gada wesi kuning lan pedang Sokanyana. Injil Kakang Damar Wulan. Menika gada wesi Ya. kuning. Aku ngambil gada wesi kuning. Aku sing bakal gunakake merjaya Adipati Minakjingga sing wis murang tata. Iya Kakang Damar Wulan. Nanging Piye? saestu nggih Kakang Damar. Kowe ora usah semelang. Ora usah tiba-tiba tresnaku kan tumuju marang kowe sak kloron. Piye to? Tapi mboten saged diukumi pripun Kang Mbok? Kok nggonmu bakal tulungake? Ora ikhlas. Apa sebabnya? Mboten ateges mboten ikhlas menika mboten. Nanging kula dereng pitados menawi panjenengan menika tresna saestu dhumateng kula. Kalian kula. Aku tetep tresna marang kowe sak kloron. Aku ningin Kados pundi? sepaton sak mengkon aku bisa kasil. Nggonku merjaya Adipati Minakjingga. Aja semelang, ora ganti dina kowe bakal tak boyong ning Majapahit. Muga-muga wae kelangkene bakal duwe bojo. Piye wae dolan? Yen pancene ngono aku sarujuk marang panjenengan. Ya, ini. Kowe nang pepungkuran. Nang pepungkuran iki, aku sing bakal ngadepi Adipati Minakjingga. Awak dhewe ana pungkuran. Yuk, ayo. Adipati Minakjingga ayo. Nek pancen kowe wong sekti mandraguna,
Amarwulan durung temekaning pati. Ayo, metu kowe, Minak Jingga. Jempol kamar sasam kanyawane serep. Mesti kowe kaget. Ngerti Damarwulan durung temekaning pati. Pancen takoni kowe dikaya kudune kowe mau tumekaning pati ning nyatane kowe isih meger-meger. Minak Jingga. Iya, Jalmotan kena kiniro. Pancen Gusti Kang Akara Jagat durung paring pesti marang aku. Aku durung temekaning pati mulo. Ning papan kene aku bakal ngendarat kowe. Tak sowanake ning Projeng Majapahit. Jalaran tumindakmu wis urang tata. Ngrusak katentremaning Majapahit. Kabeh para praja sing ngadepi padha tumekaning pati merga kongasmu. Damarwulan. Apa? Kowe manuta karo aku. Mandipura nek tanding kowe ora bakal menang. Kowe rasah sesumbar, kowe rasah pamer kadigdayan. Ya ning papan kene iki, aku sing bakal merjaya marang kowe. Yen pancen kowe wani, ayo tanding meneh. Coba iki sawangen apa, Dam? Apa? Godo wesi kuning. Sakwise godo wesi kuning ning tanganku. Kok kowe banjur mbanyaki? Piye? Minak Jingga. Damarwulan. Apa? Kuwi godo nggon aku. Sanajane iki darbekmu. Ning iki wis nang tanganku. Ngene wae ya Le, ya nang ya nak ya ngger Cak Bagus. Kuwi balekno, kuwi nggon aku ya ngger. Minak Jingga. Iya. Nek kowe kepengin nyekel godo wesi kuning iki, iya. Kena. Kena mati kowe. Ayun. Bendaramu wis tumekaning pati. Apa kowe pengen mati? Dereng, kula dereng pengen. Nek mau kowe pengen mati tak godo ning papan kene. Mboten dereng kula. Dereng pengen. Ning kena. Nggih, nggih. Adek. Kowe ning endi bendaramu kok dereke? Apa kowe iki ora taos premut? Yen bendaramu wis luput ana ing negara ing Majapahit. Bisa pun kula sampun caos pemut anake nggih. Pripun malih wong ndara mekat. Ya. Aku paring pangapura marang kowe. Jalaran kowe mung abdi sing kudu tansah lugu marang bendaramu. Waitolan puyingan. Kula Kang Mas. Coba iki didus. Minak Jingga. Iki kanggo srana lan buktiku. Aku entuk gawe. Aku bisa mukti ana ing Projeng Majapahit. Aku kudu tegel marang kowe. Bakal nukil jangkamu. Mati. Wes. Mekaten para sedherek budaya menggah. Bebering lampahan Minak Jingga lino. Mobil angin kula sak kanca. Caos panglipur wonten sanipun sagu para sedherek budaya. Kakang kalpatanipun saestu kula saking wargagang ketoprak Sekar Kemuning Ngayogyakarta. Nyuwun aguning samudra paksami sarwa yen galu kali kisah sugeng pinanggih wonten ing dinten candhaipun matur nuwun